Bujo menika tegesipun pangan. Bujono menika mangan, kembul bujono menika pesta. Lajeng wonten malih bojo krama menika nampani dhayoh kanthi pasugatan. Nggih. Lajeng tembung bojo kaliyan krama menika padatan dipun agem kaliyan paraga pambagyarja. Tuladhanipun tata cara parigyaning siang menika tebih sampun karancang, celak sampun rinakit, nanging tasih dipun rumaosi kathah kekirangan ing bab bojo menapa dene krama. Awit saking menika ingkang kagungan kersa lumantar kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Nah, tegesipun menapa? Nyuwun pangapunten kaliyan tamu. Sanajan tata cara sampun diathik wiwit dangu, nanging nggih nglenggana tasih wonten kekirangan ing bab bojo, menawi wonten kekirangan ing bab dhaharan pasugatan. Ing bab krama menawi wonten omongan utawi tata krama ingkang boten mranani penggalih.